Thank you.
udah kelangan ya gue wis renek deh. Rumone sing duwe jan. Aja dasteran, nging saiki wis dadi kenangan. Capek kok, percil capek kok. Ngelangut, kenyet renak iki sepi. Iku, kok ayo ngopi wae yo. Ngopi, enggak aku bar ngombe obat tok, masuk. Obat di ngombe mau dadi apa? Ora apa-apa ngombe obat.